jroning urip kumandang lam-lami saya ting-tingane keyakinan masing-masing. Feelingnya kuat tak punan gitu ya. Ayo deh. Sumunar li ringing netra aduh rasane lumata hati Nggih, jenengan kandhani niku. Heeh, jenengan kandhani. Dibalekke sik pikirane. Pak D. Kariswara aduh sombo sopeng
Wes muntah cecek ya. Niki nganu dene Ken garap. Garap nggih ngeten iki. Oh, iya, Heeh. Garap. Nyatang recet santong aduh ning ati bisa dadi jatuh kerani muka kena bulan noprek yang aku Matur nuwun Bu Sri dan Dik Niken Salindri. Dik Niken, pengen tanglet kali sampean. Lagu-lagu ngene iki gek yah apa? Mongko lagu iki aku iki gurung enek wis enek. Lha sampean kok wis hafal? Piye Sesar? Tangan nggih. Niki kan guru kula Bu Sri ta. Lho, nggih semara. Dereke Kang Rama nalika Nggih, rumiyin. makane kula belajar nggih kalih Bu Sri. Lek kula enten wektu-wektu senggang ngoten niku kalih Bu Sri. Nyuwun warah nggih. Nggih. Nggih, kula nggih nyuwun warah Bu Sri niku kok. Warai golek duit. Gek lek apalan yah napa to Dik Niken? Sampeyan tanggapane kaya ngoten niku, nggih to. Esuk awan bengi sore nek perlu. Gek lek apalan gek yah napa nek lagu baru-baru kok gek cek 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 ngoten lho. Ya iki lho canggih iki dibayar larang iki lho, gampang apalan iki, Dik. Heeh. Nek karo utang ngono ya ulang apal ora? Utang-utange wong ngono apal. Nggih matur nuwun, heeh. Nggih. Sampun apa dereng Bu Sri? Sampun. Dene kan niki partner jenengan nggih rawuh lho. Sinten? Pak Guru Bambang Balowo. Oh, lah niku Lah nggih partner jenengan to. Dungane sisan to? Heeh. Heeh. Ayo unggahno Mas. Heeh. Iki. Iki cocok iki. Aku seneng sing sembur-semburan banyu ya, Dek. Kene-kene Mas Bambang Balowo, Bapak Guru. Mas. Lho kok joget? Nah. Ayo.
musuhe niki. Sing iso gambui sampean Mas niku. Soe. Meneng. Sing ngerti seratenane Mas Bambang. Rokok kuwi kok ora trimo sautil kuwi. Heeh. Dalu Mas Bambang. Sudah dalu Mas Mas Pras. Mas Pras. Nate panggih jenengan. 2. Oh, nggih. Sehat nggih. Guru lho Pak Bu nggih. Napa santai. Allah santai. Kene njaluk duite. Apa? Lah sing tanggapan kono kok. Nggih. Sehat nggih Mas. Alhamdulillah pangestune Mas Bambang. Niki wau nderekke iki lho. Ya. Oh wis pedotel ya angel. Ngomong gendul iki angel napa? Piye? Ayo sik awas. Ya. Rogono to Mas Bambang. Rogono. Susuk 48. Aku golek susuk iki no. Gelem ora? Ro. Iya, wong Iki lho, nderil bintang tamu ya iki lho. kok urang mulai. Nggih. Nggih, pripun Mas Bambang? Alhamdulillah saged sowan karo nduk niken Nggih. dalemipun Bu Sri. Ndelok ketepaan kok jenengan pas mboten Niki wau. ngasto teng pundi ngoten. Mboten memang kula ale nduke. Apa memang hari ini di-free-kan karena pengen menghadiri undangan dari Bu Sri ngoten? undangan apa ora apa? Oh, mboten undangi ta? Ora diundang. Sami kula nggih teko dhewe ora diundang. Aku mau pokoke nek terop mangkat. Ngoten nggih. Iya, pokoke nggih. udah. Nek gamelan diangkut truk ngono ae sampean nyetir. Klototne burine. Lah yang ngentutne ning burine. Kok wingko playune ning ndi tatutne. Sampean deki ya. Nggih no. Padahal arep dilaraske. Lah nggih. Niku alhamdulillah mumpung kalih nduke niku pengen sowan nggih pepunden senior Bu Sri. Lah nggih, Peh Jan. Sik panggah wayu. Lho, kula ket riyen jek umur 2 tahun, Bu Sri nggih tasih ngeten iki lho. Sakniki lho kok panggah ngeten iki lho. Ya to resepe iki jan. Jenengan nyuwun. Mungkin aku ya suwono pisan. Irunge ya cek mbangir. Ket aku ning jero weteng nganti saiki lho Bu Sri ya Bu Sri panggah. panggah Lah nggih Kok lho. ora sepuh-sepuh. Dek niken ya mirsani ki ambak. Nalikanipun nderekne bapake rumiyin nggih. Nggih. Nggih pun sameten. Lah sakniki nggih panggah sameten. Panggah ngeten niku. Nggih. Jare lek ben esuk raup banyu leri apa piye. Nggih. Nggih. Niki pripun macange? Ya Kula kan napa? umume ngoten lah. Lah pun umume misal pajak gendul no. Nggih. Aja mbok sebutke to. Kula iki gemes kali pajak gendul. Domongi kok kandhane kok. Kalau kotok ora. Yo. Mboten kita sak duet-duet ngoten Mas Bambang. Apa Nduk? Apa? Nggih. Enak musik. Enten musike Dek niken. Oh, karo Enten lamunan, enten sotya, lintang semara. Sampeyan iso. Duh, iya to. Kabeh iso Nduk aku Nduk. Lho, sing gak iso. Sing gak iso napa? Lek kabeh iso. Lek sing gak iso ya ngowahi dhuwit cacah sing gak iso. Ora iso ya. Lah Mas, Apa? Kusuma Wijaya. Lah. Terima nopo sumo. Sik to, wis diproduksi urung karo grup iki. Sama urung diproduksi lho. Apa sakit rindu? Sing Mas Bambang iso. Sakit rindu? Iso. Mister Mendem. Manis. Oh iya cocok, cocok iki. Oh duduk Mas, duduk iku. Jangan takut Pak Triman, manis sing piye Pak Man? Manis 2 piye? Manis 2. Piye? Manis 2. Oh. Tenang. Lah wong kuwi mau wis sandar kendang lho. Krungu ponane nyanyi jegegah. Jegegah. Woi. Ponane, Duk. Lah blereng wong kemen-kemen. Yo wajahe tuwek ngono tok. Ki drama iso meneng ora? Ning yo bener. Pane kok rame. Bener niken kok. Piye Nyelok irul Pak De bener praenamu tuwek. Praenamu tuwek. Masa umurku ya wis kaya ketok Ya umure sampean pira? aku lagi 17.
17 pira? 27. 27. 27. Sisane. Amit-amit jawab. 27 ki maksudnya Kok sisane lho? 27 ki 27 asli apa kewaliane? Asli no. Asli. Asli, nek kewaliane berarti 72. Lah wajahku kok ketok 72 to. Ora nene to. Piye? Sampeyan ki asline ki ora tuwek. Ning mergo sampeyan ki ireng dadi ki malah ketok tuwek. Lho, bareng ngerti lho, bareng digandeng nikene ketok dadi apik jajan kan gandeng kan mlaku-mlaku. Alah Mbak Niken. Piye, Apa, Mas? Mas? Badhe ngeterke mbakung suntik. Lah, sik kok. Kok mbakku suntik. Kok mbakku suntik sing apik ngono lho. Mentang-mentang dhek iki paling putih ya. Heeh to. Kalone sampeyan sing paling ireng. Lah kan terus apik ngono putih kalane kok, karo ireng pek putih kok. Lah kok iso apik putih? Kok apik putih piye? Lah susuke putih apa nek susu ireng? Enak susu coklat ya. Lah, enak to. Oh. Lah ini kan paling tidak mes apik putih to, Ken. Kok iso? Jim. Piye? Tak wangi rul. Piye Pak Jare Bayu? apik putih. Apik putih jare Pak Bayu. Nek pite apik ireng. Lho, apik kuwi dungono. putih. Nek pite apik ireng dungono Pak Bayu. Apik putih. Pite ireng iso ngendok putih. Putih iso ngendok ireng ora? Hah? Yo, ora. Pitemu ireng iso ngendok ireng apa ora? Lah ning kan paling tidak anak putih kan sego kae beras. Beras kan mesti sing digoleki tetep sing putih. Beras putih, emas putih. Lah kowe ngerti, Pak, wong putih pinter-pinter. Kok iso? Wong Cina putih iso gawe motor, iso gawe HP. Lah iki ireng-ireng iso gawe apa? Aku yo iso gawe. Nek apik ireng. Piye, Pak? Apik ireng. Apik ireng iso ya, Pak? Ayo. Lah nek umpama mripat gane irenge? Lah, Milo. Pak pripat reneng irenge malah repot. Apa pripat putih kabeh malah ra roh wong. Iya, wong telu dadi nyerang aku. Tapi ireng soalnya wong lanang sing digoleki barang sing ireng. Lah. Jarene ngono ah. Rene sik Iki bayi ya roh model ngono barang. Bayi wis gedhe kok ngene bayi. Wis gede kok ngene iki nyapa lho iki. Ora mas awake iki lho. Oh, awake. Wah, jan luar biasa. Mas Irul. Nggih, Pak Bayu. Iki Mbak Niken Salindri tanjake. Heeh. Ning aku nyuwun Terus pundi? digawe sing gumyak sigra Heeh. ben padha nyambut gawene. Nah. Kencana wungu tanjake cucuk lampahe ya didalke. Oke, siap. Jadi bebasan sekali dayung 20 terlampaui. Oke. Sambil menyelam minum es teh. Sambil menyelam minum Es teh. Terima kasih Esteh telah disponsori. orang ngono lho. Padune Pak Bayu arep ngombe iki dadak tasmitane ngono. Mangga, diaturkan apa Diaturi apa, diajeng? Diaturi apa ya enak ya? Sing halus apa sing? Sing gumyak, Sing sing gumyak, gumyak, sing rancak, gumyak sing sing. rancak. Ya. Oke, kita aturi Banyuwanginan mawon nggih. Banyuwanginan Boleh. siap. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Ya, Banyuwangi. diaturke. Oke, siap. Kiras pantes diajeng Ari Larista, kirap angka kalih. Ya. Nggih, sabar sawetawis Kak Digawe Ari. jaipongan awakmu kudu meksa. Diajeng iki padahal diajong. Kok diajong kok? Macake kan diajeng to iki. Macake diajeng nganggo sanggul kok. Salindri iki ya nyelelek. Kuwi lek wis dirucati. Ya Lah diajong. ngono ngerti Ari nguyu diinceng lo Salindri, lanang wae wedok lo jane ngono. Jenenge asline Ari Lasso. Aku padamu, aku bolomu. Oke, siap. Ngeri wis melilik-melilik lho. Jan luar biasa tenan lho Pak Bayu. Lah iya to. Kandhani kok. Sumbut. Ya. Sumbut teko kene iki. Ado-ado digawa sumbut iki sembodo ngono lho. Piye, piye? Jumbo ambek sumbut lek didadekne sing dadi jumbut. Oh lah. Lah sampe nek ngomong marah do. Ngono kuwi rasa kok gathok-gathokno dadi siji Sing kan. kon gatone lho sapa? Hah? Wong Pikiranku dhewe. wong ambek gambleh senengane. Lah iya kok didadekno siji lah kok malah kuwi mau. Pak Bayu sing salakin jenengan iki jek cilik dadi nak Cilik ngomong sak apane? ngomong iki sing Ben los nyenuk Mas. Seto. Cilik iso. Ini jan luar biasa tenan Dek Niken Salindri. Iya. Wah, jan sembodo suarane luar biasa kecil-kecil cabai rawit. Ketoke gede Pak, jebule cilik. Oh, apa nih? Umure sing Lah cilik. sing genah to. Sing gede apa nih? Semangate. Semangate. Ya semangate. Piyanyene ya kaya ngene gede. Nek umure Dhisik dhisik sawene saiki sawene. ya. Bapakne segede dhewe. Hah? Kan dhisik dhisik ngene saiki. Ya, jan. Wong Dek, kowe ngerti ra? Piye pripun Pak? Niken awet cilik pinter nyinden. Niken Pinter cilik- nyanyi. pinter nyanyi. Cilik wis terkenal. Heeh. Mergo apa? Mergo apa Pak Bayu? Nalika ning jero kandungane ibune sering dikirimi mik pakane. Oh. Kayak Ya guru ae. Ya rono pakmu balaku kok. lho. Ya masa bapakku sampe ngomong nek gone sampean dikirim. Iya, mulane gen Terus pinter pikir nyi. modele piye modele?
Lah kok tak doi. Tak fotono nek anu kok. Mula kowe pinter ke cilik, iso Oh, nyanyi iso ketoke nyindir. ngono. Mergo ke Mike cilik dikirimi. bareles. Oh, Sono. Mike bareles Berwarna apa hitam. Bayu? Coklat hitam. Wis anumu lah. Karo. Kok samu barang kok eruh to gitu. Iya. Ya cek polos dik bocah iki cek polos Cek soalnya. polos. Iya. Polos apane? Polos dan lugu ya. Polos lugu kok tembung dadi didadekno siji. Kok ya nggih. Matur sembah nuwun. Aja. Matur sembah nuwun, Matur Pak suwun Dik. Dik.